Iki wulangane Njeng Sunan Kalijaga iki. Terus lagu gundul-gundul pacul kae. Oh, gundul-gundul Itu pacul. juga dalem apa jenenge iki? Artinya dalem sekali. Oh, ilir-ilir. Oh ya ilir-ilir tahu. Oh iya. Nek arep ngerti artine takono Pak Ustaz. Lah kok ora takon kowe? Jare dalang. Dalang mudal-udal biwulang. Berarti takon Pak Dalang sing bener Pak Dalang apa Pak Ustad? Oh Pak Dalang jare Pak Ustad. Jare Pak Ustad Pak Dalang sing iso njelaske. Soale Pak Ustad yo ora ado. Wah, padha wae. Matur sembah nuwun ya Nak. Ya. Karo mbak-mbak sing wis mbuka swasana ning limbukan bengi iki ya. Sowan menyang endi? Dusun Kadilaba Nak. Ya. Ngadani gelar budaya merti dusun sing bebarengan sesarengan makarya karo panjenengane Bapak Dwi minangka dadi wakil rakyat saka DPRD Kabupaten Bantul. Ya matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya sing sepisan kuwi awak dhewe wajib ngaturake panuwun tanpa pepindhan muga-muga apa sing dikersake dening para bapak-bapak pepundhen pini sepuh mitra kawruh sing lenggah ing Kadilaba kene iso nampa barokah saka panguwasaning dat kamurweng dat sing disedya bisa kasembatan sing dijangka bisa keturutan ya Nak. Amin. Sing dijaluk pancen ngono. Angka loro ya kuwi peresmian Kampung Kentongan. Wo, Kampung Kentongan. Ya saka panjenengane Bapak Kepala RRI Pusat ya sing padha bakal nganuna iki jenenge menghidupkan lagi Kentongan kanthi tondo-tondo werna-werna sing lumantar Kentongan iso dingerteni iki eneng gempa banu bencana alam. Iki eneng apa kuwi tandane dhewe-dhewe. Oh ngono. Ya titir lan sak piturute ya. Mula sore mau wis diwiwiti karo panjenengane Bapak Kepala RRI Nasional ya. Angka sak banjure siaran wayang kulit iki disiarake RRI Nasional tegese iso dirungokake seluruh Indonesia. Oh iya. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan ya Mak. Iya. Kaya ngene iki nggone peduli marang wayang no, dhewe matur suwun tanpa upama dene siaran iso dirungokake ana ing Aceh, ana ing ngendi apa jenenge iki Laladan Wetan-wetan lan sak piturute no. Iya, matur suwun ya Mak. Sembah nuwun tanpa pepindhan bengi iki wis kelakon sowan. Ya. Muga-muga apa sing dijangka dening panjenengane Bapak Kepala RRI malah mau wis wekas kanu paling pangandikan karo aku kalau bisa bekerja sama selalu disiarkan kuwi luwih apik. Oh iya. Ngono ya Mak. Iya. Ya iki wujudake keludhangan sing apik tumrap awake dhewe. Iso dimidhangeti karo sapa-sapa lumantar tekan kono-kono. Ya. Sing urung iso nyekel HP lumantar radio iso midhangetake, sing wis iso nyekel HP ya nonton lumantar streaming no. Ya pancen ya bener ngono Mak. Ya. Iki ana ing dusun Kadilaba. Ya. Bengi iki beda karo adat saben
pendak-pendak sing dadi bintang tamu kuwi pelawak utawa dagelan ning bengi iki wayangan sinambi siraman rohani. Waduh. Sinambi siraman rohani. Ya, ki ana sawijining bapak kiai sing wis bola-bali campur karo awake dhewe. Pak Burhanuddin nek ora kleru asmane no. Ya. Iki kiai ya sinambi gecul. Wah iya. Ya ora apa-apa mak. Wah ning penak no. Pengendikane iki penak. Ya. Pengendikane iki iso ditampa dening para masyarakat, pengendikane kuwi iso dirasake tenan. Tur ya wulang ree ya becik tumraping uripe para penonton sing padha lenggah. Iki nek kepareng midhangetake kang kanthi tetela bab-bab sing sepele nek dionceki dadi sawijining pengajaran utawa pelajaran sing apik tumraping urip. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Ya diaturi tindak nggondak wektune selak entek panjenengane ora iso ngendikake bab-bab sing wigati tumraping penonton ya awake dhewe sak kanca. Lah iya. Merga kanca-kanca wiyaga kuwi ya butuh siraman rohani. Iya. Ya pancen ngono ya, Mak. Kudu disiram rohanine men padha eling karo sing gawe urip ya. Ngucapake syukur karo sing gawe urip dene wis diparingi rejeki ingkang melimpah. Amin. Ya wajib ya, Mak. Iya. Yo diaturi anu jumeneng lenggah madhep para penonton kana no. Ya monggo. Diaturake. Klintang-klintang mbak androng bel klingklong. Burhanuddin. Ya, monggo. Nggih, ya Limbu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya. Nyuwun ngapunten ya Cange. Nggih. Nderek sowan melih. Mboten napa-napa, Pak Kyai, mboten napa-napa. Krana ya kula pisan ditimbali kalih Pak Duwi. Nggih. Dalam rangka syukuran lemuni. Syukuran le hasil dadi anggota Dewan Melih. Nggih. Kok niki wau oleh ngendikane yu cangik lemuni karo peresmian Kampung Kentongan. Nggih, saking Bapak Kepala RRI Pusat. Oh, nggih. Berarti kampung niki kebak Kentongan. Ya sak tutuke barang. Oh, Kentongan iki nggo duduk. Nggih nganggo no ya. Terus sak tutuke lah ya cetha sak tutuke. Apa ya mung Kentongan tok. Nggih. Nyatane Kentongan tok ya kapiran je. Nggih ler. Gitu nek Kentongan tok kan kapiran. Nah nggih. Lah Kentongan tok niku nek misale wonten bahaya wonten terus nuthuk nganggo napa nggih to? Lah nggih. Wong ora bahaya wae Kentongan ki ya butuh dituthuk sih kok. Ah nggih. Butuh dituthuk. Karo meneh jenengan leres le ngendika niki ya kudune ana nuansa maupun suasana yang berbeda. Nggih. Saben-saben kula ndelok jenengan kok ming dagelan wae. Nggih. Ketoke mengkur ngono-ngono wae. Kaya kula iki kaya ora dibutuhke kae lho ketoke dadi ora patek osito. Nggih. Padahal kula ndelok-ndelok iki nek lendagel biasane karo kula iki jane kualitas kula jane asline. Nggih. Oh jelas no ya, Mbak. Ngene kaya yu cangik iki jan muni sesuk ngundang meneh ming lali kok seprene iki ora lah lambene serap bener iki muni sesuk ngundang nek seprene tak enten-enteni alus padahal kula ngerti jadwale lho edian ra tau prai suwe-suwe ngledak ning tengah lapangan kaya aku ya ngono ya ora ngundang.
Ya diparingi sehat to, Mbah, ngono. Oh insyaallah. Nggih. Jelas insyaallah. Sebabe terus terang sing iso nyerap rawuhe warga masyarakat dibanding liyane iki nek kula arani ya jenengan yo. Iki ngantek karo pengajian we menang jenengane. Tenan karo pengajian we menang jenengan. Welok tenan. Kula niki arep mlebu iki we tobat. Nggih. Elok tenan nek iki jian karo pengajian we apik jenengane. Nggo bentuk perkara apik, nek apike niku cetha apik pengajian. Mula saene nggih kudu dicampur ngenten iki ya Pak Kiai nggih. Sing bener ngeten niku. Ana tontonane, wonten tuntunane. Betul. Jenengan tugase ngundang warga masyarakat, terus kula tugase ngoroki kupinge warga masyarakat. Nggih. Kan kudu ngono. Leres. Lah nggih lah ya nek wong-wong riki terutama Andilobo sak kiwa tengene kula kan rada hafal. Nggih. Nek diundang pengajian nggo pengumuman ning masjid, ora do teko kok wong kene iki. Menan iku ora do teko. Ning dianeke wayang, masjid ra nyiarke lho iki. Masjid ra nyiarke mlumpuk kae semene. Nggih. Mbuh wong-wongane iki kok ngopo ngono lho iki. Mula sing apik sing ngundang jenengan. Nggih. Nggih ta nggih. Terus sing ngoroki kupinge kula. Leres. Nggih, terus engko sponsore ya kaya Pak Dwi barang ngeten. Nggih. Kok ning ya arange wong lomo kaya Pak Dwi iki ya arange. Nek mobile teng brangkang ning do cedel-cedel. Lho jenengan ning Dilobo ping pira pisan to? Nggih. Cetha pisan ya cedel-cedel wong kene iki. Niki mulane pisan niku ping pindhone memang anane jenengan mengke rada nggawa-nggawa kula. Niki insyaallah ya cara lemah garing niku kesiraman banyu. Dadi malik rada teles. Niku ya wiyagane niki wong niki gegaringen iki asline wong-wongane. Wah lah. Nek ra sirami rada bahaya iki engko. Nggih. Gegaringen tenan. Nek cara wedhus niku weruh suket garing. Dadi yo mung bayang-bayangke ning ora iso menikmati. Niki ra tekan nek sanepa sing mburi niki wis ra tekan niki pikirane rada cendhek-cendhek. Niki dadi memang perlu disirami jenenge. Ning yo raming wiyagane yo cangik luwih penting kuwi disirami kuwi. Ketoke sing paling parah mah yu cangkir tapi. Mula nek wonten kesempatan ngenten iki memang kula butuh disirami tenan, Pak. Mula. Niki anane syukuran niku men supaya ora ming sekedar seneng-seneng sebabe ngunggah wayang ning ya karo dibalekke sejo maupun niate. Niate syukuran niku rak matur nuwun marang Gusti. Nggih. Lah kok matur nuwun lho nek jenengan gelem mencermati sakabehane sing dumadi sakabehane sing aja ditampa niki rak saka Gusti. Nggih. Kaya person iki perseorangan wong-wongane niki do sehat-sehat ngantek do iso rawuh nang kene. Le rawuh niki ya ora gratis. Tetep dijali duit ning ngarep kono mau. Parkir niku ya mesti Lah nggih kula ya ming cerita kok. Kula we dijaluki kok piye diantenan. Kowe diantenan iki aku. Kula ya grenengan jan panitia iki matane piteng aku ya. Ning ya maklum. Ya maklum lah karang sowan ning kalangane Yu Limbuk iki ya langka kok ya dadi ratek dikenal. Lho iso do cucul duit ngantek do kersa rawuh lenggah ten mriki niki tak sakjane oleh pinjaman nikmati Gusti Allah sing niku kudu disyukuri. Arape maksude arape Qur'ane ana. Dawuhe dalil iki ana. Ning gandeng neng kene ra usah diwaca. Ya ora usah diwaca wong ming do radong kabeh kok diwaca. Guang-guang apa? Bareng sakniki nek Pak Kiai ngendika kaya ngaten bahwa hiburan itu napa nonton wayang ada dalilnya. Nggih. Wonten lho sing
wayang niku sirik musrik ngoten niku pripun ayo? Wah lah nek wong saiki iki pancen wonge terlampau modern kok ya. Ning kebablasen, maksude modern ning kebablasen. Mula bener sabda pangandikanipun Gusti Kanjeng Nabi kae. Setiap tambah taune iki engko anane ming bakal suda keapiane ning tambah keelekane. Iki tambah taun kok apike suda, eleke tambah. Apike suda, eleke tambah ngono kuwi. Termasuk salah siji contoh tok lek wae sing jenenge anane wayang kikit biyen adem ayem, ora ana wong ngritik, ora ana wong nyacat. Malah kepala ngalem, kepara akeh sing do rawuh nek mbiyen. Ning gandeng taune tambah, ha saiki wonge kemoderanane kebablasen, ana wayang nyacat, endi sing sirik, endi sing bid'ah ngono kuwi. Ning iki kudu ditampa kok ya. Dicacat ya men sing penting payu ngono wae ra. Ya lah wong sing nyacat karo sing ora ya nyatane akeh sing ora kok. Bener nggih. Wah nek wani nyacat ning kene kita gebuki wong akeh samene. Tenan. Wong lagi seneng-senenge kok dicacati to. Kae iso digebuki tenan kok ya. Mula kula ora melu nyacat kaya. Ora ngerti alasane sampean ora melu nyacat ngerti Pak Kyai. Napa? Mergane diundang. Jane ora ngundang wis suudon. Mboten niku sing jelas niku wong sing nyacat niku krana pisan asline ngelmune cethek, wawasane rada sempit. Asline niku lho, wawasane iki sempit, ngelmune cethek. Beda karo niki, ra ndek ngelmu blas mah ra nyacat. Iki kan ora do nyacat niki. Nggih. Ora ndek bahan nggo nyacat sing jelas niku. Malah apik sing ngeten-ngeten niku. Mula kula serawung ki seneng karo wong kok ngeten iki. Wong piye-piye kula ki ra dicacat. Piye-piye ra dicacat. Mula seneng nek awor karo wong sok rada ndeki-ndeki wegah aku. Ha piye-piye kleru. Wayangan sirik. Lah sirike iki nggo ndi? Kula takoni ngono iki ya ora iso nerangke jejebule iki yen kae. Oh lah kowe mung waton mangap aku ya. Wong nyacat sirike tak kon nerangke sirike nggo ndi ya ora iso. Wes kowe mesti ra tau ndelok wayang. Ya wong sirik kok lah ya sirike nggo ndi aku ya ngeten niku. Ora iso nerangke. Mula pokoke mang teruske wae. Wong asline ra sirik. Nggih. Santai mawon wis. Kok nek ana wong muni sirik, kula sing ngadepi. Ora mbiyen. Ning yo kerep nggawa kula. Ya apa ya meng kaya ming arep meneng wae. Nah ya mengkon nggo bruk-brukan gek kono sing metangkring. Ora main mboten sirik. Ning niki iki jenenge nek menurut Sunan Kalijaga mbiyen. Nggih. Niku cara wong arep menyampaikan satu misi niku rak kudu iso ngumpulke wong akeh. Karena pengen menyampaikan satu misi. Kayak nek dadak diparani siji mbaka siji kan kesel. Oh kae semene nek marani siji mbaka siji ngentekke wektu. Nyayahke rembug. Mula terus le menyampaikan misi niki kudu butuh alat. Lah nek Sunan Kalijaga niki alate wayang niki masalahe budayane wong Jawa niku salah sijine wayang iso mlumpuke warga masyarakat teko dienengke wayang. Lah Sunan Kalijaga numpak wayang tek nalika wis mlumpuk monggo wayang dilekasi nek ra dilekasi engko ndak do mulih. Nah niki nek ora dilekasi ya do mulih Ji. Kowe iki mau nek didelok jam 11 ora lekas limbukan, wo do mbacot lho gawe asline. Tenan, nek kur ceritane jenengan sing ngarep wae ora tek ngerti iki wong-wongane iki. Sing penting limbukane Ji. Nek kula rada kuwatir, waduh lah kok Antasena we iso lan kuwasa nundung drona. Ha iki engko gek-gek aku ya ming ditundung, aku ya ngono. Aku ya ngono mau. Wah, iki rada bahaya iki. Terus kula mikir jero iki men supaya ora ditundung iki piye ya. Kudu nyiapke menu sing enak.
Ning menune apa aku ya ngono kuwi. Lah sing paling apik ya wis pokoke menu sing enak. Apa ndelok suasana. Ki ngaten iku. Mula santai mawon kula ming numpak wayang kok ya iki. Numpak wayang terus iso menyampaikan misine jenenge siraman rohani. Nomor 1 sing paling dibutuhke niku leda syukur, mulane do syukura. Wis dikei contoh karo Pak Dwi sak kanca-kanca karena mekoleh nikmat wujude hasil dadi anggota dewan terus niki syukuran. Gandeng kaitane karo anggota dewan iki yo cange. Anggota dewan niku rak tok lek golek duit. Nek Indonesia kan tok lek golek duit. Anggota dewan niku yo engko istilahnya nggawa aspirasi warga diga munggah terus engko piye carane didukke meneh. Ning kan tetep dilongi kae, medune kae. Wene ora poyo ora nduwe uang lelah, uang keringat, uang bensin. Lah kudu dilongi kok ya. Sak miliar ki engko medune 700, sing 300 uang bensin karo uang lelah. Mula rasa gumun nek anggota dewan ki sugih-sugih lah karang ya potongan bensin wae kae semono kok ya. Ning yo men wong yo ora kleru, mbok yo men kuwi urusane kono kok. Salahe jenengan yo ora dadi anggota dewan. Mula yo seprene kere terus ra wis-wis. Gandeng le syukuran terkait karo hasil babakan duit, mula mengke le syukuran kudu cucul duit. Lah nalika cucul dijipratke yu cange sak krone, sak anterone iki. Ning warga ra diciprati. Akhirnya warga golek dhewe nganggo parkir. Mula mbok kanca kenal wae tetep bayar. Lah kok bayar kanca lho, le wayangan ming pisan bar iki ra ana. Lha muni ngono kuwi cek. Lha tenan. Pinter tenan kae warga kae yo. Nggih. Iki lho yo syukuran ki ngono kuwi. Nek kaitane karo duit le syukuran kudu cucul duit. Nek kaitane karo panen le syukuran kudu nyebarke utawa kudu ngelongi panenane digeke wong sing ranti sawah. Nggih. Niki nek kaya jenengan ra umum panenane mbuh iki engko lek arep syukuran. Tak entenane jajal. Nek ora arep wadul karo LSM mau. Niku lho yo lho syukurane ngeten niku. Nggih dadi sono panen duit nggih syukuran cucul duit. Panen pari nggih syukuran cucul pari. Lah sakniki petani panen pari apik ning gerduming cerita. Cerita karo kanca-kanca rondo. Alhamdulillah lek panenku apik ning tanpa mrebel sithik-sithik. Lah karang sing jak cerita yo lambemu. Muni apik ya tanpa ana apa-apane wae. Lah karang atine diceritani alhamdulillah lek panenanku apik. Jawabane ning ati karo njikuki jimpitan kae untalen dhewe. Asli ngono kuwi aku melu mubeng kok aku ki. Aku ki melu mubeng dadi krungu. Muni ngono kuwi. Nggih. Mula jenengan nek kepengin ra dirasani sinden, ora pengen dirasani wiyaga, mengke ya ditambahi lah. Ngewangi jenengan iki lho aku iki. Ya ngewangi jenengan, matane mbeyuyut ndak bengi melek. Ndelok jadwale ra lere lho jenengan iki mripate do mbeyuyut. Kula ngantek kalih cah kula niki grenengan. Wah, hebat lho ya canggih dituweh tenan. Ning kae ra tau seneng blas. Ha piye bengi nyambut gawe awan wis mesti mbangkong, cetha mbangkong iki. Lah nek ora ya remuk ae to. Nggih. Awan mbangkong. Ya bener kok ya turu kula nek. Lah nggih jelas beda karo kula. Kula iki ora tek sugih bengi ya temandang dela ning tetep awan isih. Lah iya ta. Wis iki temandang niku tahajud napa-napa? Lah iku kan fakih dhewe-dhewe. Oh. Dadi nek tak critake nang gone wong sing ra fakula, ra tekan pikirane tak omong. Pokoke temandang ngono wae.
Iki kula temandang delok awan santai. Dadi selo ndelok acara kok selo ora ana agenda. Nek kula mesti iso mancing barang. Nek ngejak yu cangik ora bakal iso mancing. Tunggu ngono kuwi kok ya engko bengi tugas. Dadi penak kula asline. Nggih. Ngene iki lho urip iki asline. Ya kula syukuran tetep. Kelas kula mbayari ning angkringan. Iki kelas kula. Enak ta? Nggih. Ane mbayari ning angkringan iku malah kajen lho Pak Kyai. Kajen banget. Kajen bayari kanca 15.000 limapit. Bali sik ya, Bos. Wah enggak bener jenengan. 15.000 jenenge Bos. Bener yo jenengan. Muga pangkate. Aku lagi mbayari tangga wis rada suwe entek 4,5 kok 12.000. Ming entek 4,5. Seprene isih nyeluk bos kok saiki. Wedan pangkatku geseh. Wingi kiai saiki ganti bos. Paitan 4,5. Kula hitung le nyeluk bos karo 4,5 luwih akeh le nyeluk bos saiki. Ketoke wis 6.000 pira ngono tak hitung-hitung kae le nyeluk bos. Ya, sithik-sithik entuk anu to nek akeh duwite ya sedekah duit, nek entuk pari sedekah pari. Ya, entuk kesenengan sedekah kesenengan. Betul, nggih ngeten niku. Mula niki gandeng warga ya butuh kesenengan gitu. Ya ora kula terus sing kon gedebus kok ya. Lah apa ya kula omong terus iki nggo ngopo iki 10 iki. Kula tak leren dela. Nggih. Gitu terus niki muni sikik terus engko teruske meneh ngeten. Oh siap. Ngasip, kula tak leren dela. Engko yo cangik lah ya apa ya kula yo arep ndelok barang jaya ning kene. Ya, karepe Pak Burhanuddin kon nembang. Ya ora apa-apa nek linggo nang kono lenggah nang kono ora apa-apa. Ya. Nek nganti rada kepiye, ya. Mergo kiai iki kudu tenan, lurus-lurus nek ndelok sinden joget terus malik. Iya, Mak. Mumpung ana nawala nak ya dari warung mie ayam 99 Jalan Paratitis kilometer 14 lagu iling-iling Banyumasan. Oh iya. Gubuk Asmara ya sinden Mbak Tatin ngono ya. Assalamualaikum nyuwun lagu Langgam Ali-ali saking Siluk 2. Ya. Wah. Iki apa iki? Nggih. Caping Gunung. Mides Pak Tono, Taman Kuliner Angkluk Sari Kretek. Ya, wah. Iki madai plastik kowe. Nggih, matur sembah nuwun. Iki apa iki? Njaluk lagu kok sandok. Satendok gemak cakar. Ya wis ora apa-apa to, wis pokoke tak syukuri kok no, ngundak tukani Pak Kiai ya. Aku entuk ndok gemak rasa syukurku tak ratake sinden-sinden. Nah. Bangane do mbayangke ndok luwung do mangan ndok gemak. Ya matur sembah nuwun nggih. Nuwun napa niki? Tembang tresna. Oh iya, tembang tresna liwung. Matur sembah nuwun. Ya, Caping Gunung sik. Ya, saking Angkruk Sari. Sapa sing kepareng nyekar? Mbak Anting, monggo Mbak Anting. Ya. Jumeneng Mbak Anting. Amit sewu karo Pak Kiai. Ya. Assalamualaikum Pak Ustadz. Yeah. Nganti lali. Pripun kok merengas-merengas? Sik Pak Burhanuddin nganti lali. Assalamualaikum Pak Ustadz. Uluk salam menjawab itu sama-sama mendapat pahala. Anjenengan lali ming. Iya, iya. Kok malah guyang-guyu Pak Ustadz? Aja tok bebeda menengke wae kuwi. Mangga. Nggih. Dibawani Caping Gunung
Madura, Mbak Anting. Ya. Dura. Gagrak Madura, Gagrak Madura ya. Keruk barang mah. Karo ki cara Madura keruk. Oh. Wonten Pak Kiai penonton sing kudu disiram rohanine nganti resik nika. Sapa Mak? Ki Dalang Surono. Ya ora mung diresiki digebek kudune niku. Ya iso lho, Lek Surono incap. Saiki lek incap. Incap armune piye? Umpama salat kae malaikate ming. Dipaido pisan. Ya. Monggo. Ojan aleng-aleng aleng singgoke kok dadi ngayojan barang salah ya Pak De ayo benerke saka panas ojan heeh aja dicampuri Jawa singgoke iku mau cengkok Jawa aleng salah panas ojan leng-aleng sayang tapi gunung ya mangga ya
gunung sayang wagu ya wagu ya make bineka laben make binek kalaben make binek kalaben lake iya iya apa kuwi basa Madura kok no nek ten mriki napa Pak De? ora ngerti aku Pak Ustad lakek niku wes saedan lah kok ndak pareng ngerti kula Pak De? ndak pareng urung umur sesuk tak kandhani nek wis gedhe Kula pun gede kok. semester 4 tok gedhe kuwi 19 tahun sekolah sik sing apik Inumane sing banyu sing Inumena son berse inumane son bersih inumane banyu bening ya nek kono ki omongane bersih ki bening oh iya ya mangga Pak De eh kula sungkan nek arep joget ora apa-apa kowe anggere Pak lamit karo Pak Ustad kelamit kula jenenge joget amit nggih Pak Ustad tapi kula nek joget kalih cincing e pripun Pak De ora apa-apa Pak bapak iki wis kaya ngono kuwi wis dianggep nek kaya sing rohanine ora kuat batine ora kuat weruh kowe cincing wis do mbungahi waduh lha Pak Ustad wis ora disama berarti kados Mas Keswan itu dadi kowe itu kowe bisa mbedakake batin sing kuat karo batin sing ringkih ki iya ora bakal kenggo kaya ngono embane kaya nek nang nggon wayang ki begawan abiyasa kae mbok dibeda karo wong wedok ayu-ayu tetep ora pengen meneng wae tok iya mangga nggih eno ki jaman kaya le joget ora los ngono ya. Nganu. Napa niki monitore pas kendhange muni mboten mireng. Monitore apa?
Mik. Nggih. Ya sesuk kowe tata dhewe wae mangkat sore. Senengane diwaduli kok ya. Ha iki ketutup tembok-tembok iki lho nek Lenata son angel banget mau sore mau pancen gemrunggung. Iya. Oh nggih, kok jenengan mboten nata? Maksudnya aku teko dhewe kok nata son. Ora, maksudnya menginstruksikan. Nah ya aku ora ngerti nggone kok ngerti-ngerti ya wis teko iki mau kok. Iya. Mula nggon ngene iki pancen tukang son iso mumet ya lho iki mau sore isih mingar digedhekke bengung dicilikke ora krungu. Iya. Ora iso los ya mak buangane. Ora iso mantul tembok kuwi ngrekoso. Oh nggih. Wis pokoke anggere kowe tetek wae. Nggih. Kowe nyanyi wae ra ketang. Wis ora apa-apa mangap-mangap tok ra metu suarane ra apa. Penonton ngertine wedan iki wah mikir kurang setho iki. Ya, mangga, yuk. Sekar bisa Aku salah. Kula salah wau Pakde. Ora apa-apa. Mboten napa-napa nggih. Gak apa-apa. Isih sak kowe iki kulino salah. Iya. Mbak-mbake kae salah wis ora. Melu mayang lagi pirang dina. Heeh. Ya. Syukur bisa Sampun. Sampun Pak Ustad. Iya, Pak Burhanuddin asmane. Pak Ustad Burhanuddin. Lho, iki Pak Ustad arep joget. Gus. Iya ora joget yo. Nggih. Kula iki yo joget ning kan ning ruang khusus. Ngandel ora. Nek joget ning ruang ngene iki ora asip ya. Ora asip sing jelas iki. Nggih. Mula sinden-sinden ki engko nek butuh joget lah kula ya ora tau weruh, Dik. Nang omah ra tau joget sih. Nggih. Nggo anu
penyegar. Dinggo penyegar. Nek cara omongane wong-wong sing ramutu-ramutu niku lek muni nggo vitamin ngono kae lho. Ning ya semen jak awor wong akeh kok ya. Nggih. Awor wong akeh iki rasah nuntut kesempurnaan. Ning ngendikane Yu Cangik lek muni awor wong akeh iki ajur-ajer ngono kae nggih ta? Nggih, kudu iso ajur-ajer pokoke. Iya, pokoke srawung ki aja membatesi. Nggih leres. Ajur-ajer iki napa to? Ajur-ajer iki pun ajur iso dijur meneh dadi ajer. Nek menapa ajur-ajer niku, Pak? Nah, niki malah balik. Iki jan ketoke ya jebul ya ora teksip. Mula kula niku takon. Kula niku nek tumrap kula nek pikiran kula isih iso nggo mikir, tangan kula isih iso nggo dikobahke, sikil kula isih dienggo iso nggo mlaku. Takon niku mboten wonten wektune entek. Ngelmu niku mboten wonten wates. Betul nggih leres. Ning ya delok-delok sing ditakoni. Nggih, Sing ditakoni iso ora, ngoten to. Nggih, terus waton ming arep mojoke wong. Cetha ora iso takoni. Padha-padha bluk. Ngawur. Nggih, wah. Matur sembah nuwun, Pak. Nggih, Ustaz. Iya, iki mau ya ora ketang kaya ngapa sing jeneng pertunjukan iki ku mawa keindahan. Mula nganggo joget barang ki men indah disawang. Sing joget ya men. Wong baradan iku salat sunah. Sunat sik ning dheke wis salat ngasar. Bareng bar komat, lho, aku wis ngasar ya. Kancane iki jenenge rak mboten dong. Nggih, niku berarti ra maca niku. Wah, kudune kan belajar dulu. Ra maca. Wis dadi sing maca karo sing ra maca padha iki berarti ketemu. Kena meneh. Padahal ngeten yo Cangik. Sakjane anane Gusti Allah niku gawe per taun ora mundhak apik tapi malah mundhak elek. Iku dunyane lho. Nggih. Taune karo dunyane ora wong-wongane, nek wong-wongane dipersilakan arep apik apa elek monggo. Ning dunyane karo taune itu ora mundhak engko akeh eleke. Sebabe napa? Ning kono ki ana rahasia Gusti Allah niku pengen mujudke janjine sing jenenge dina kiamat. Allah niku rak wis taun janji bakal nekake utawa bakal ndumadekke Dina akhir. Dina akhir utawa dina kiamat. Lah nek donya lan taun ki saya engko mundhak apik, rak mah ra sida kiamat. Apik kok kiamat. Kan ra dadi ngeten niku. Mula saya engko donya lan taun ki saya elek ben supaya janjine Allah mujudke dina kiamat ki hasil ngono lho niki. Lah saiki karek wong-wongane ketemu taun sing mundhak elek iki arep melu elek. Apa namanya diri tetep eksis le apik kan ngeten niku. Ki do meneng wae krasa kok ya kayak iki doen ki. Krasa doen wis mulai bingung saiki. Ayo. Si anek kudune yo. Nggih. Taune elek ya wis men, donyane elek ya wis men. Ning tulung wong-wongane iki tetep apik. Lah apike piye? Ya werna loro. Ya apik ngapiki sing gawe urip, ya apik ngapiki sepadha-padha. Kuncine engko nek kita pindah saka donya ning alam pemburine niku, ning kono luwih penak bangane ning kenene. Jenengan percaya ya kena ora ya kena. Wong ora percaya kae ketok iki ya calone do pindah niki iki. Tetep pindah iki. Ketok kok wong-wongan iki. Lah pujane kene terus ayo ora iso to. Kabeh kan mesti pindah engko. Ha pindahane iki men penak. Iya ana sing maido kalau. Ana sing ngomong kaya tau pindah. Lha muni ngono kuwi ya. Sakarepmu maido kok, tetep pindah maido kae. Hamen supaya engko pindahe penak niku kudu nglakoni werna loro. Nomor 1 apik karo sing gawe urip, nomor 2 apik karo sepadha-padha. Nggih. Iya jajal.
karek jenengan iki le arep gawe apik piye? Lah le apik marang Gusti piye? Terus le apik marang sepadha-padha piye? Iki engko butuh wektu amba. Nek tak terangke terus kepenakan sindene. Ha iki engko meneng wae kok ya. Kene ya butuh rada ndelok sih. Mula le nerangke engko wae sing penting ayo terus kele rada olahraga. Nggih, Nggih, engko diterusi sik engko. Ya, Mbak Tatin gentenan. Ya. Kene sing nyuwun gubuk asmara Mbak Tatin. Ya. Nuwun sewu nggih Pak Ustaz. Joget wani piro? Orang sida kok wis kon joget. Lagi wae ngadeg lho. Ki ya termasuk anu Pak Ustaz niki termasuk dunyane saya elek, menungsane ya saya elek niki. Kok aku lho? Kok karo Pak Ustaz kok ngerti wani pira ki njur anggepmu? Lah nggih, aku lagi timik-timik kok joget lho. Langsung ngoten niku. Oh ya ora apa. Sing elek sapa nek kono kuwi? Lho ora ana sing elek, pancen ya sindenku kudu joget. Pak Ustaz mengelingke, Pak Buan iki mengelingke. Nganggo joget. Ora apa. apa. Paling mboten tak assalamualaikum ngoten. Kok malah joget lho. Wonten niku. Berarti elek ora iki? Apik. Sembrono ora. Iya. Nah, kowe kudu. Nggih. Enggak. Gubuk asmara, Pak. Eh? Gubuk asmara. Oh, sing ganti aku cah. Ketularan no. Apa? Ketularan. Iya. Ketularan. Ki ya akeh banget nawala saka apa jenenge iki? HP iki sing nyuwun. Oh iya. Salah satunya ora tak waca kabeh. Ya sapa, Mak? Pepundenku, Pak Tumiyono. Oh iya. Sing anu Direktur Utama Perwita Karya. Iya. Di nyuwun bajing loncat engko Mbak Ayu sing kepareng nyekar. Oh iya, ngono ya, Mak. Iya. Iya piyayi ana ning tresna karo budaya. Iya. Pendak sasine pendapane wayangan. Ya. Matur sembah nuwun mengko diaturi, Mak. Yo, gubuk asmara sik. Ya. Nggih, ngagem bawa mboten? Nganggo komplit. Yo. Kaya termasuk dunyane elek wong elek kaya. Nyingkar nyingkur Wiwitane nyingkar nyingkur terus
Yo. Diaturake gubuk asmara. Ya, ngono ya, Mak. Sing pirang-pirang sing keparang diulung iki ana sing nyuwun gending Banyumasan, pesindenipun saking Cilacap dilala pas ora menyang no. Ya, bali ning Cilacap. Ya. Terus iki tembang kangen saka Pak Leo Angkringan. Oh iya. Pak Burhanuddin pun ngastara kok dereng. Mpun nek mpun kula caosi rek niki rek akeh banget iki lho. Wong kok tak kira arep ngedum rokok ora ana. Iya rek ling maringi Pak Leo akeh banget iki. Nggih niku wau kula ya weruh. Nggih. Mula bener ya cangik iki ya sehat karo lemu lah ya jamune ndak bengi rek. Rokok ngono dadi ya pengkoh. Lho kok hubungane rek napa kalih awake lemu niku? Lah ya mbok menawa jamune to niku ki. Wong ndak bengi selodorane rek mok grubyuk saka mburi. Wah ampuh tenan. Nggih. Niki nganti turah-turah rek sak ombyok. Iya. Kaya iso marai lemu. Ya paling perkiraane Pak Ustad omben-ombenamu gas rek. Ya ora. Nggih. Niki wau jan niki kula mong sindene jenengan iki kula mong gendeng sindan iki profesine nyuwara karo joget. Piyambake tindak ngadeg terus ten iki kula omong ngemong niku joget lho. Niku malah nyemes kula muni mah joget donge uluk salam apa piye ngono kurang ajar to tak pikir-pikir iki. Dimong sing malah ngeles. Nggih. Aku lho ki arep uluk saram ki ragu je asline iki iso jawab apa ora engko ya aku ya ngono je mau ki kene iki tamong mah ngeles. Nggih niku pancen rada kurang ajar niku Pak Ustad. Iya.
Niku sinden bermuka mak lampir ngene. Iya, galake ora jamak-jamak nggih. Nek ya wis iso ngaturake gubuk asmara ya karo ngeles Pak Ustad bareng. Alhamdulillah nggih kula ya seneng. Warga nika ya seneng nika warga. Ning seneng niku wau kula krungu grenengane sing rada mburi mbok ya anu nggo nguripke wong sing do ngantuk-ngantuk kei tembang sing rada rancak-rancak. Rada rancak pripun? Rada keras ngono. Ah, rada sing piye ngono kae lho. Oh, ora mung gending-gending rada tumuwa ngono kuwi. Nek rada tumuwa gending. Heeh, lemune lagu kuwi iki lemune omongane wong radong ki tumuwa. Gubuk asmara kok tumuwa. Ayo omongane wong radong ya ditampa wae njak ngomong wong akeh, Cik. Gubuk asmara niku lagu sakniki kok rada tumuwa pripun? Lagune sakniki ning cengkoke kan terlampau alus. Oh, ora ngoten dadi nganggo cengkok sing anyar. Iya. Cengkok sing anyar. Ya coba, ya dirada dijedet-jedetke sithikno. Ya, ayo Elisa, tumrun Elisa. Ya. Arak ngono ta, sing ya. Nggih. Ya. Nggih, nun sewu nggih Pak Ustad. Nggih. Niki Kak sing keras-keras niku sik pripun to? Ya wis pokoke anggur kuwi rada keras. Oh ya, anggur kok keras to? Muni anggur ora. Anggur ki mblenyek ya. Apa? Keras ki watu, kuwi keras. Anggur ki mblenyek dipincet ngono ya kaya telek padha. Kaya telek piye? Iya, kaya telek maksudnya kaya telek. Iya. Enggak keras, keras si watu. Iya. Atos. Karo sing rada sopan ning ngarepe Pak. Oh nggih, kula kita sopan nggih, pangapunten nggih niki waduh mancen niki kula niku dasare rada petuk. Dadine nggih di ngapura mawon. Nggih. Batine Pak Burhanuddin ki mesti iki wong ngopo? Nyandang Jawa kok omongane itu cepat. Iya, ya wis ben apa-apa. Ya, kowe ngaturke pamundhutane Pak Leo iki sa. Napa niku? Tembang kangen maksudnya. Oh, tembang kangen. Oke. Wow. Ngangge bawa mboten. Nganggo bawa. Oh, nggih. Men iramane rada keras kuwi karepe Pak Ustad ana sing grenengan mbok sing rada keras-keras. Iya, ayo ngecor. Ayo. Mangga. Aja turu sore kaki. Ya nyuwun pangapura karo Pak Ustad. Niki soalé blasteran Pak Ustad tadi. Iya kula blasteran. Dados kula niku blasteran gembel karo wet. Apa? Gebas wedhus. Nek jare Pak Senone kuwi. Aja tak omongke wong kowe iki tak apusi kok tak omongke. Engko aku dukane Pak Ustad ngurusi dene kok kurang ajar. Blasteran gembel ro gibas. Lah ya dosamu to beratine. Hah? Dosamu kuwi ne beratine ora pareng menungso e wedhus. Ayu-ayu e wedhus. Wedhus iki ya ana sing ayu kok ya. Ono ya. Wedhus iki pipine nang ndi? Oh ning ya ning kene ne. Lah. Lah ning endi? Nang mburi kok ya. Kok iso? Wedhus kae mesti nang ngambung mesti mburi. Oh iya ya. Kok iso ya bener. Ya tak ambung mburi e. Aja kowe. Lah kok kowe patrape kaya wedhus. Menungso kowe lho, kowe iki menungso, dudu wedhus. Karo dalang ngonekke patrape kaya wedhus kuwi. Lah ya attitude kuwi lho. Ora apa-apa, aku wedhus ra. Patrap. Aku wedhus ra apa-apa, sing penting aku iso mbayari kowe. Wah, bayari omong ning angkringan. Angkringan iki kelase beda ya, Pak Ustad ya. Paitan papat 4.200. Makasih, Bos. Lah iya wi Pak Ustad, nek Pak Seno ya mosok angkringan ya munggah sithik. Ben dina wayangane. Masa nek nyuguhi ya mung sop-sop loncoman. Rawangun ya nek daging-daging wedhus po piye? Njajake wiyaga, njajake sinden ning restoran mewah ki ora bakal di matur nuwun ya Bos, ora bakal. Iya ya. Liwat ngarepe tanpa noleh. Ming ngelapi cangkem.
Ora krasa nek sing bayari aku monggo. Iya. Ning ning angkringan ya berarti. Wong ning angkringan jajake kanca-kanca sing nganu do ning angkringan kuwi. Telas pinten Pak njenengan? Sementen. Pun mboten sah bayar. Wis tak bayari ora ketang mintek 1.200 sih. Aku arep lunga. Makasih ya, Bos. Ya. Wis gila. Kajen ya, Pak. Mban jajake sindan le njukuk mbungai. Kudune es teh men njupuk jus apokat ngono. Ayo ngono soda gembira sanane lim. Iki lho sing ngrebab senengane soda gembira njupuke. Awak ngombe. Ora apa-apa bose ra ngerti. Carane ngombe soda gembira ora iso kok. Apa soda gembira? Akeh kei susu kei sirup kudune di nehi soda lo dudak. Ora kuwi dombe dhewe-dhewe. Lah diombe dhewe. Sirupe dhewe. Susune ro sirup disendoki. Sendoki. Kok diglontor. Terus dikopyo ning weteng ayo wagu tenan. Padha wae. Bareng ngono terus ngene iki. Ngapa Ngopo ae? Aku kok ora gembira-gembira ya. Angger utangmu sah ya gembira. Iya. Ayo. Dewa nganglang jagat. Iki ya termasuk suluke Njeng Sunan Kalijaga. Solo Kanjeng Sunan Kalijaga. Iki ngelmune Njeng Sunan Kalijaga. Aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat. Kuwi suluke Njeng Sunan Kalijaga nalika mulang karo putrane Njeng Sunan Muria. Kuwi ora. Piye Pak Ustaz? Kok ngerti sejarah barang e? Lho padha. Kok cerdas utekmu? Utekmu ndasmu. Ya aku gumon ngono. Gumon sebagai murid ya aku gumon ngerti sejarah. Nek ora sing nyuwara kowe wis tak vonis. Wah. Ya ning gandeng kowe iki wong blesteran omongane ting percotot ora masalah. Lah apa basa kramane utek ki apa? Pikiran. Pikiran bahasa Indonesia. Ya wis pokoke pikiranmu. Oh iya. Aja utek-uteki kasar. Oh iya oke pikiranmu. Ngono arep uteke kaya ngene iki sing goleke sandang pangan kowe ya. Ayo jelas bosku padake. Ndasku. Wah. Apa? Ndasku be ngarepku. Senajan aku brutuh kuwi ndasku. Bener? Bener. Ndas ki pengarep kok. Pengarep. Heeh. Soale wis adong wis ben. Demben kae malah ngunek rektore ndas kampus modal. Yo sing yo ya apa-apa. Sesuk dibenerke sing pendenge. Ya sesuk tak aku diulang ya ora tau nggatekke kok. Iya. Nyangking bokor kenca nane ulangane Njeng Sunan Kalijaga iki terus lagu gundul-gundul pacul kae. Oh, gundul-gundul pacul. Itu juga dalem apa jenenge iki artinya dalem sekali. Oh, ilir-ilir. Oh ya ilir-ilir tahu. Oh iya. Nek ngerti artine takono Pak Ustaz. Lah kok ora takon kowe? Jare dalang. Dalang mudal-udal biwulang. Berarti ne takon padalang sing bener Pak Dalang apa Pak Ustad? Oh Pak Dalang jare Pak Ustad. Jare Pak Ustad Pak Dalang sing iso njelaske. Soale Pak Ustad yo ora ado. Wah, padha wae. Dadi meng lempar-lemparan. Yeah. Isi
sandang kelawan pangan yo iku bagian nipun wong meleksa barna rimo ya mangga tembang kangen dados yuk. Ayo sing dikarepke ngene iki mau no. Iramane sesek iki mau ya ndo. Ten kendangane ya iso nyelikke tenan. Tak tundang. Ro gendro. Iya, kuwi ya termasuk zamane saya elek kowe melu saya elek. Ora ana mung pisan iki nek aku arep melu apikne. Iya. Mbudukane ya. Satu kata dua patah kata saka Pak Ustadz monggo terus ditutup karo Mbak Ayu ya monggo Pak Anubar Burhanuddin paring pangandikan ingkang kagem sangu para lenggah para sutresna budaya ya matur nuwun engko ndak selak wengi nggih pokoke kahanan kaya keten iki seneng ya seneng ning aja ngantek lupa diri nggih ya tetep kita nglungguhi le dadi kawula ki nang donya ora bakal suwe engko kudu
neruske laku pindah ning alam pemburine gek kamangka nalika pindah niku sangune ora ana liya kejaba mung ngamal. Dadi aja ming dintekke nggo golek dhuwit, wong dhuwit sesuk ora gegawa. Iki ming sepatah kata. Sepatah kata. Ngerti mau rasah. Aki nyembere nang aku terus no. Ya kabeh. Kabeh niku aja mingkur mari mati golek dhuwit wong tuwas ming ora digawa, tetep gawe ngamal. Ngamal niku ngapiki Allah, ngapiki sepadha-padha. Nek sing muslim le ngapiki Allah nganggo salat, terutama wiyagane iki pokoke salat tok. Nek kon zakat roh haji cetha ra metu. Wis jelas ya sisi cetil kere iki jelas. Timeng niku nek zakat haji ming ngenteni yu cangik jajal engko metu apa ora. Ming dinteni niku. Nggih. Terus sing nomor loro ngapiki sepadha-padha. Ngapiki sepadha-padha niku diniati ngumawula ning Gusti dadi rasah nuntut kesempurnaan saka wong-wong utawa saka sepadha-padha sing kita apiki. Sebab ya engko kadang kala ngapiki ning balesane ra apik ngene biasa. Iya apa meneh karaktere akeh semene iki mestine ya akeh. Ora iso wong akeh semene karaktere sitok kan ora iso. Mesti karaktere pepak. Dirurui uluk salam len jawab Jawa. Wong ra iso masalahe. Nih, assalamualaikum, ngece, ngono ya ana sing ngono. Ya rasah nesu njak ya maklum njak karakter wong ki pepak ngono lho. Dewe-dewe iki. Wana sing nek jak omong ra semaur, ya rasah nesu. Wong pancen sing jak omong ki lagi budek ngono lho. Wilayah mesti to kadang jak omong ra semaur, kadang dirurui ning kono ra semaur, ning kita sok lara ati. Wis ngetokke abab sing dirurui mantuk kowe ra iso apa meneh kok mangap lho muni ngono kuwi. Kuwi berarti nuntut kesempurnaan marang wong sing kita apiki padahal kleru. Nek ngelmu jero wong kita apiki niku mung sekedar nggo golek keuntungane saka Gusti Allah. Dadi nek cara petani iki sawahe. Nggih. Iki sawah-sawahe iki ditanduri men apik sesuk sing ngekeki panen sing kono ngono kuwi. Iki nek ngono kuwi tentrem kok ya lho saiki muni ibadah ning butuh balesane wong liya dadi ya wis dadi wong ora dipalesan kok diarep-arep. Nggih. Leres. Nggih to sing dipalesan rak Gusti Allah. Mula do golek balesan ro Gusti Allah. Niku kelaku nggo para tamu kabeh kae ning nek Wiyagara Sinden ya ngarep-arep balesan saka yujange. Niku padha karo nganu lho Pak Ustaz, padha karo wong melakukan salat. Nggih. Niku melakukan salat itu hanya satu yang disembah. Nindakake dawuhing Gusti, nyembah marang Gusti. Ning sakniki akeh wong salat sing wedi kecemplung neraka, pengin nyemplung swarga. Le nyembah karo Gusti lali. Salate mung mergo pengin kecemplung, bukan pengin nyemplung swarga, ora wani kecemplung neraka. Lah niku kadang kula ya sok ngonten niku. Wonten lho sing wah saiki salat, mbangane esuk dobong. Ah niku. Berarti le salat niku wedi kecemplung neraka. Nggih bener niku nggih. Ning terus lali le nyembah. Lali le nyembah. Ana sing kecemplung swarga. Nggih. Mbok salat sesuk ben nyemplung swarga. Swarga. Wong saiki wis kaya ning neraka. Nggih. Ora jenengan kae wong-wong kae. Kan kae rasane wis kaya ning suwe-suwe wedi malah. Kan saiki gandeng rasane wis kaya ning neraka, tak salat sesuk ben kecemplung swarga. Nek ngono kuwi terus piye? Nek menurut syariat agama sing rada jeruk meksa isih diolehke. Oh, tesih dientukke. Tesih dientekke. Dadi jenengan salat ngibadah liyane tek wedi neraka meksa isih bener. Jenengan salat ngibadah liyane arep golek swarga meksa isih bener. Jenengan nyambut gawe niki niyate pokoke golek swarga meksa isih bener. Sing ra bener ki salat ning tek arep golek lan nginceng anake imame kuwi ra bener. Ora bener nek niku cetha kok ya. Wiyaga mempung-mempung banget ngeten iki. Niki kudune sing bener nyambut gawe ning jebul nginceng salah siji sindene iki ora tek bener. Ya ora tek bener. Walaupun sindene gelem.
Iki lho, ning Ketoke sing gelem sing pojok entok nika. Ya wis pokoke ngono kuwi ae. Nggih. Iki wanti-wanti kula, ayolah sing rukun sing sayuk, rukune warga masyarakat niku niate arep golek swargane Allah ngono wae. Nggih. Wis ora kok arep bengkerengan gara-gara dipaham beda terus do bengkerengan. Sing ora cetha kaya negarane nggone dhewe sing saiki ngaten iki rak do ora paham ngibadah. Ning pahame mengedeke gendera dhewe. Niku wis ora bener wanti-wanti kula niki. Monggo sing rukun apa meneh warga masyarakat Bantul lan sekitare ana hoak-hoak, fitnah-fitnah maupun liya-liyane rasah dirasake sing penting muslim non muslim sapa wae rukun ledo tetanggan karo ledo paseduluran. Amin. Niki ingkang dados atur kula monggo dipun terusaken muga-muga wayang dalu niki keberkahan saking Gusti Allah. Amin. Lan uga warga masyarakat tansah dirahmati kalian Allah. Amin. Saya jembar barokah rezekine, sehat waras awak lan atine, uga bejo slamet donya akhirat. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, wah. Nyenengke ya, Nak. Ya, Mbak Ayu. Ya jumeneng ki saka panjenengane sing nyuwun lumantar WA no. Iya. Penyanyi Pak Tumiyono Dirut PT Wijaya Karya. Oh iya. Salah satu BUMN di bidang konstruksi. Oh iya. Nyuwun bajing loncat. Kegem keremanan panjenengane Pak Tumiyono iki bajing loncat. Iya, ngono ya, Mak. Ya karo wayang ya senenge rajama-jama. Dene aku lagi bali saka taman mini lagi nang ngebis wis dibel. Kalau mayang lagi gimana? Ndak ada waktunya, Pak. Iya, matur suwun, Mak. Monggo. Gunung Galunggung Kabengkur Gunung Semadang Ketunjang Talaga Sekawayana Terang kicik di tengah gua Dunung Tunungna Ula pundung tulis sungkurulan sungkan Tedi Teyang Tarim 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 Tarima Ragawayana Ngancik Ngancik di negara Nang Sunda ya, mangga. Ya.
Matur suwun Mbak Ayu. Ya, wis paripurna nak. Ya. Iki apa jenenge iki? Tasakuran gelar budaya lan sak piturute bengi iki wis kelakon. Ya, tekan wancine bar limbuhan ya mak. Ya. Karo apa jenenge iki le menggunakan kentongan ya distitekke tenan ya nak. Ya. Mergo ana bebaya, ana maling, ana kesusahan kuwi iso ditandani nganggo kentongan. Ya, mula penjari Bapak Kepala RRI wis ngendikake yen to Kadilobo kene dadi kampung kentongan. Ayo diteruske nggone nglakokke crita bengi iki no. Ayo matak derekke mak iya nggih. Mopang wangarono dinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara saketar kene dongane engkong ler wowo sing pene panca Babatok ing ayam wana mrak manguwuh ing bagakan Bupa Penemban wis katon rawuh ana ing pertapan Kapuk Salomba. Iya. Endi Penemban? Nggone Bupa Sago mboyong marang calon mantumu. Ya calon ingkang bakal ndak unggah-unggahi minangka dadi guru lakiku, Bapa. Aku tak takon karo anakku wedok apa kira-kira wis madhep mantep. Ora madhep sabab apa? Merga yen nganti mengko kuciwa pasuryaning Raden Prabakesuma kowe gelo, kowe mengko dadine ya ora becik lan ora apik. Nalika aku ketemu ana ing jroning pasumpenan Bapa, pasuryane bagus tanpa cacat. Setemah aku
kapandhuk marang bidoring katresnan Ataswati. Apa bapa Mremban? Sing jeneng impen kuwi adat saben geseh karo kahanan kasunyatan. Mula aja banget-banget nggonmu duwe panyokra bawa sarta wewayangan ingkang jumbuh kelawan isen-isening impen. Kamangka saknyatane ora cocok lan ora sak traju karo kasunyatan mengko mundhak gelo atimu. Bapa Mremban kok dadak kekalangan nggone paring pangandikan. Janjane Bapa Mremban kuwi kasembatan apa ora mboyong calon mantumu Bapa? Yen Bapa Mremban ora kasembatan mboyong calon mantumu, Bapa ndak aturi lenggah ana ing pertapan Kapuk Salomba. Aku ingkang bakal ngupaya marang Raden Prabakusuma. Sapa to Bapa sing tok delikake ana ing pepungkuranmu kuwi Bapa Mremban? Aja kaya ngono beda marang atine anakmu wadon Ataswati Bapa Mremban. Kunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung. Lah kok malah kowe melengos. Nuwun sewu Mremban, menapa menika ingkang putra pun Ataswati? Inggih Raden, menika anak kula pun Ataswati. Nanging sajaipun anak kula anggenipun gadhahi pepenginan menika tasih molak-malik ketitik panjenengan sareng sumerep dhateng Raden Prabakusuma anak kula tumunten malah malengos. Mbok menawi dite jodho dhawuhipun menawi mekaten kula nyuwun pamit nglajengaken lampah Mremban. Ora wong wedok akeh sing etok-etok ora gelem ning janjane sengsem. Barang arep ditinggal kok terus ngambruk. Iya, Kiai Semar nggih. Ataswati kepiye mungguh rasamu? Kula sampun mboten saged nyingetaken dhateng rasa menika. Nanging isih ana pakaran kang kudu ndak rampungake. Kula tetep nderek. Yen ngono manjinga kalwika. Mbok menawa wis ginaris lamun sira judhu dhawuhing Prabakusuma, aku ora bakal bisa nduwa. Raden, menawi jengandika badhe tedhak dhateng negari Ngamarta, kula namung jurung pamuji mugi-mugi lebda ing karya. Menawi panjenengan kesandung kesrimpeting laku ingkang sajaipun, panjenengan boten saged ngudari piyambak kula aturi matek aji pameling ingkang bapa pun gembung tanpa sirah. Badhe mbantu dhateng jengandika Raden. Kunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung tara. Nggih. Ya nadyan pun Kakang mbok pasrahi supaya maluyake negara ing Ngamarta. Jumbuh kan aturi anakmu si Antasena do nalika semono wis bali marang praja Ngamarta. Ya. Antasena anakku nadyan cah bambung nang dikongkong merantasi karya.
Kena ngopo dadak takon Harudana bapakku ing atase Pandhawa kinayoman Sang Hyang Bathara Wisnu teka kahanan negara Ngamarta gonjang ganjing kaya mengkono dadak ketayalan tekan negara Ngastina engko tak pasrahke marang Kresna kakangku kosek saka panyawanganipun Kakang Ngamarta Koncatan Yoni Yayi Koncatan Yoni tegese piye Koncatan Yoni tegesipun kados pundi Dewaning pangan negara Ngamarta uncat mongko mbuh menyang ndi papan dununge Werkudara. Wah, nandi le bakal goleki. Yata laruta saking kutha Sangkara kula yen namotosa Sang Sri lho iki Kakang Semar nggih lho iki Petra lho iki Sinundrawati iki Bagong mengkaten inggih lah kok padha runtung-runtung ngetutke swijining nom-noman iki sapa pun Gus mang matur piyambak mengke ndak kula kleru nuwun sewu sinuwun dipun tepangaken kula menika namipun Praba Kesuma. Praba Kesuma kasinggihan. Praba Kesuma bocah saka ngendi? Kula mandhap saking kayewangan. Krana kula nampi dawuh pengendikanipun ibu kula supados ngawu-awu Sudarma. Lho, ngawu-awu Sudarma, ibumu sapa? Inggih menika Hyang Pikulun Bathari Supraba. Nalika semanten pinanggya kalian Sudarma kula duk nalika kayiwangan geger tumuli Sudarma kula dipun dadosaken Nalendra mboten ketang namung tigang kedheping paningal wonten ing Sela Kandha Waru Binangun jejuluk Prabu Kaliti wenang garwa widodari sekethi kurang sawiji kalebet Kanjeng ibu kula dene ingkang juluk Prabu Kaliti menika kala wau mboten sanes kejawi namung Raden Janaka inggih Raden Harjuna. Lah dalah Janaka piye iki? Ratmana Sang Arjuna semuanya kang kamanungsan kasrepan tingkah ing mungsuh ing Praba Kesuma kula wonten paring adhawuh panjenengan sinten yen kowe arep ngawu Sudarma kowe dina samengko sadu arep karo wong tuamu Raden Janaka nanging aja gumampang kowe kepengin diaku anak dening Raden Janaka sabab putra Madukara kuwi saora-orane entuk kepengin diaku dening Raden Harjuna kudu gelem ngaturake dharma bekti lawan wong tuwa lajeng menapa ing kedah kula tindakaken Kanjeng Rama Ngamarta Koncatan Hyang Pikulun Bathari Sri watonku isa mboyong Hyang Pikulun Bathari Sri tak aku anak Madukara Praba Kesuma. Siwa Semar kula kepiye lakon kang kaya mengkene Kang Raka Kang Wani pancen kaya ngoten nuwun sewu Kang Rama niki pancen sipate kaya ngoten iya aku kudu piye Siwa lah sampeyan rak duwe agul-agul ingkang Rama Mara Sepuh Begawan Gembung tanpa sirah mbok nyuwun pambiyantune sapa ngerti nek iso nglakoni iya Kakang Semar
Aku tak matek aji pameling nglawuhake Kanjeng Rama Pramban. Wah. Wonten menapa Raden? Bapa Pramban dereng ngantos saged pinanggih kalian tiyang sepuh kula tumunten sakmangke kula pikantuk reruba pepanggil. Menapa pepanggilipun? Kula kedah saged ngunduraken Iwang Pikulun Bathari Sri, monggo kula mboten mangertos wonten pundi mendraning Iwang Pikulun Bathari Sri Bapa Pramban. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang angajaping tawang susuh angin ngendi nggone sejatosipun lajeng andika paring dawuh mekaten estunipun kula sumerep Iwang Pikulun Bathari Sri sakmangke lenggah wonten ing pertapan Kapuk Salombo ngayomi dhateng para amung tani lan kula ingkang kajiban jagi dhateng lenggahing Iwang Pikulun Bathari Sri menawi Raden ingkang Rama nyuwun supados dipun kunduraken wonten negari Ngamarta. Nggih, kula badhe mbudidaya matur kersanipun Iwang Pikulun Bathari Sri. Kersa sakmangke kundula ngemung negari Ngamarta malih Raden. Sigra angesti mangsah semedi Sang Begawan Gembung tanpa sirah. Munjo atur ngersanipun Sang Iwang Bathari Sri. Katampi aturipun Sang Begawan Gembung tanpa sirah. Nalika semanten sigra ngambah dirgantara Iwang Pikulun Bathari Sri kondur wonten negari Ngamarta. Satemah ical pagebluk katingal katon ijo raya-raya tetandraning negari Ngamarta. Andadosaken reja sangganing para kawula negari Ngamarta. Nadyan Iwang Pikulun Bathari Sri wis kondur ning negara Ngamarta. Ning aku kuwatir karo tingkah lakune anakku Ataswara ya tak betengane. Wong tuwa-tuwa sepupuk brabas. Kowe malah sajake ndhuwa karepe karo anakmu lanang ya. Aku mbok getak apa mbok kira aku ora iso weruh karo lakumu. Begawan Gembung tanpa sirah. Malah aku weruh saklebatan Iwang Pikulun Bathari Sri oncat saka Kapuk Salombo. Mbok lungakake mampane negara Ngamarta. Wong Ngamarta ora menake Iwang Pikulun Bathari Sri. Rawe-rawe rantas malah bakal tak putung. Tak dadeke banjir getih negara Ngamarta. Ger, kowe tak kandhani kena apa ora? Yen kowe tak kandhani ora kena, ora dalah. Dina iki muga mandya ucape Begawan Gembung tanpa sirah. Yen kowe ngame-ame marang Iwang Pikulun Bathari Sri ing minangka dadi dewaning buka. Muga-muga mandi ucaping Begawan Gembung tanpa sirah ilang wujud menungsamu ning kowe dadi kewan gegremet ingkang tansah dadi racun tumraping dewaning buka. Mandi ucaping Begawan Gembung tanpa sirah. Ngono. Nganti kaya mendung laku ning walang sangit kedadian saka anakku Ataswara. Yen nganti tak nengke wae mesti dadi ama sing ora becik tumraping tetanduran negara Ngamarta ya. Aku tak salin wujud walang kapa supaya dadi beteng tumraping tetanduran sing mapan ana negara Ngamarta.
Wah. Wah. Ratu Gustiku ilang tak kedhepake. Prabu Antaswara sirna margalayu lah dalah iki patihe belakno. Madange jagat tumuwuh panang sapucaking wukir marebak bangsu mirat keneng soroting surya mekolan gunung Iwang pikulun Bathari Sri pun kundur. Yo. Ndara Praba Kesuma pun winengku putra dening Ndara Janaka. Yo. Awiten sedaya pun rancak lancar niring sambikala mboten manggih alangan setunggal menapa. Yo. Purnaning gati sesanti Surasu Dirajaning Kang Ratsuwa Brasut kaping 3 Darmastuti rahayu sami makarya rahayu ing samya pinanggih Ndara.